Halo guys, selamat siang guys. Iki ana Mas. Ana Mas Ibam iki. Ngaya apa Mas? Layangan. Oh, wis dadi ta layangan. Oh, iku. Iki gawe dhewe ta? Oh, rangkaiannya bekas layangan. Tapi kau sih buri kau gaya apa iko? Gaya buntut ya? Dawa tak pirang meter buntut deh. Lulu. Kak nyantol dah. Aduh. Kau nyantol nang wet sih. Dekur. Ikut. Anu nih. Kak guys yang gede pisan layangannya. Hari tapi kurang jadi. Ini mau. Ini. Lulu doh woi. Cukup boh, tapi nya pas loh. Lebih. Di warna-warni ku layangannya. Ben kita murup nandur. Ket mana dah? Loh, gawe ku barang. Kak gawe lem dah. Siapa gawe lem? Cukup gawe lem. Oh, plastik ta iki? Nggih. Okay. Ora tak kira kertas minyak. Sangat plastiknya. Kopong ya. Kreatif ya, pinter ya. Wes, kari yes. Sora arek iki. Idene teko ndi iki? Kores blebus. Idene teko ndi lo TikTok ta? Aku. Wes yo. Guys, layangane dilai Mas. Apik enggak Mas? Mas Bam, Mas Ipam. Layangane lihat. Ah, oh iya. Kono warna-warni Mas, lah motif ngono. Lho iku ya dadi ngono. Pinter arek-arek iki gelayang dhewe, Bu. Alhamdulillah guys iki. Kae ngeletno iki Bu, teko plastikan iki. Tak kira kertas minyak kok. Kelami ditindiki. Lho. Apa bahaya ta? Anake Mas Toti. Kelak. Nah. Lho, mbak iki lho teko iki. Iki mbak ngewangi iki lho, nggae layangan iki. Lo. Ojo, bahaya. Hebat rek, iso gak layang dhewe rek. Main mana guys? Tidak ada sandal. Nah, sandal limo jagain kono. Nah. Apa ini kotak? Gak apa-apa. Rajanya ada warna putih bareng. Sisanya hijau. Pirang meter lagi buntutnya. Ini masih bang. Iya. Oh no, terus. Tarik. Mundur. Bentang bulat. Nah. Ada nih. Pirang meter ada ini. Mundur masih Pam, mundur. Mundur di dia ono. Layangan sultan nih gyo. Gimana? Ono darah kangen nih. Rakangannya ono tangga gimana? Rakangannya ono. Di. Ono rakangannya. Ono. Oh. Iya. Abang saya gimana, Sabang? Hebat. Ndolek ragangan aing, ya. Tuku nanti plastik iki. Heh, dikasih, Mbak. Dikasih sama. Lo. Ayo, iki lho, guys. Jadi senang tok lho. Gimana, guys? Ono. Lo wis permane angin iki gepes soalnya. Mas burimu, Mas. Lah, tidak ono iki sandal. Nakal angin ini.
Pinter. Layangan teko plastik ragangane ndolek. Kreatif. Es bagi atok iki. Selang-seling. Koceki sing rapet, dikoceki. Loh. Sampai emosi ngono. Anake Mas Toti. Loh, koceki salah situ goceki, guys. Salah situ goceki lah, salah situ gunting. Kok nek mari diresiki lho ya. Awas. Wes jos iki karek ngenteni mung bola pokak iki. Iso ngospang. Iso. Wah, sip. Wah iya, soro. Ama mana ya? Wih, dua wae. Ono iki, petang meter ono iki. Awas, nyantol. Cati mas. Iya gede sing cilik nisor. Gonteng sing cilik gonteng. Kira-kira sing gede. Enggak disambung mana liyane. Luang ini pindah mana, guys? Aduh. Tuh ya. Loh keterangin mana. Angine gebes iki. Gejala El Nino. Cati re. Ini lo paket itu lo. Mas Tito itu paket. Oh, Matahari. Duduk Mas Tito. Toti.